Kembali tim Jimat punya cerita dengan judul Akibat Grogoti Lemai Tonggo. Sebut ae jenengku Pardi. Omahku ing wilayah Kabupaten Tuban. Iki cerita pengalaman lan iso diarani wardi ing keluargaku. Amarga tak critake supaya dadi sesorah lan pangeling-eling kanggo jimatres-jimatres kabeh. Bapakku jenenge Karmin. Aku lahir kurang luwih taun 1900 dilairake saka keluarga kang mlarat ora duwe apa-apa. Paribasane sedina mangan sedina ora. Nyambut gawe wong tuaku buruh tani lan garap lahan persilalas. Dulurku 5, wedok 3, lanang 2. Merga jaman semono golek pegawean yo angel, gaweku yo melu buruh-buruh, kadang melu wangon ning gone wong sugih-sugih. Saking judeke dulur-dulurku padha merantau ing Surabaya Jakarta merga ora duwe pengalaman mergawi. Dulur-dulurku sing wadon malah klebu mucikari. Lan bapakku dhewe wektu kuwi ya kurang ngerteni sing jenenge agama. Bapakku wektu iku ngajak Pak Sali budal ning Bledukuwu daerah Purwodadi. Saperlu golek sisik melik, sapa ngerti iso ngrubah nasib. Sakjroning golek pambiyantuning iblis, bapak ora crita akeh-akeh piye lan piye isone tekan kono lan nganti kelakon sing dikarepake. Cekake crita mangkene. Suwe ning suwe iso diarani makmur wong tuaku. Udakara taun 1975, bapakku wis iso tuku sapi, sawah, kebonan lan iso bangun omah. Jaman semono iso tuku-tuku kaya mangkono. Yen ora wong duwe duit akeh ora bakal iso. Merga iso mangan bae wis seneng. Wektu lumaku sampe bapakku iso tuku sawah-sawah pirang-pirang panggonan.
Iki bibit kawite. Rumangsa duwe wong tuaku duwe sifat sombong lan nganggo sakareping dhewe. Sampe angger tuku lemah mesti gegeran lan tukaran karo tangga. Tangga galeng, tangga tritis lan tangga liya-liyane. Merga senengane mbibrik tanahing tangga. Sampe paribasane ana wit-witan mangklung ing dhuwur lemah wae ora oleh apa meneh ciblok ing godhong-godhongan. Saking sombonge wong tuaku merga wis iso tuku kaya mangkono. Aku dadi anak rumangsa isin. Krungu rasan-rasaning para tangga. Bapakku tak kandhani ya ora digawe. Saking budheke pikirku aku mlayu teka omah mondok ning daerah Lamongan. 7 taun nggonku melu pesantren, bapak lan kelakuan isih ora iso mari-mari. Rikala taun 1987 bapakku lara suwe. Dadi kembanging bayang. Aku mulih melu ngrumat bapakku sing ora iso apa-apa. Meh 9 sasi larane. Sing ora iso waras ditambak-tambakke ning endi wae. Siji sawah tukoning kadol kanggo nambakke bapakku. Akhire bapakku kapundhut dina Jemah Legi. Merga ning daerahku isih kenthel mitos-mitos. Mula wong yen Jemah Legi mati kudu dikemit. Layon sawetara dina kuwi disolati lan digawa ning kuburan. Bareng jenazahe bapakku arep dilebokke ing luwangan. Aneh. Luangan sing wis diukur karo para penggali kubur ki mau ya pas. Ning jenazahe bapakku dilebokke kuburan kok ya ora sedeng-sedeng. Aneh pancen. Sampe ping 5 bola-bali nglebokke jisiming bapakku ning ya ora iso-iso. Dibarengi udan rimis-rimis bledek ngayuwara. Akhirnya dipaksa jenazahe bapakku dilebokke luangan, ditekuk sikile banjur dikubur. Sakwise kuwi aku isih duwe kewajiban. Ya kuwi nunggoni kuburaning bapakku suwene 40 wengi.
supaya ora diganggu lan disalahgunakake karo wong-wong sing ora tanggung jawab. Merga jarene wong-wong, nek sapa wong mati ing jemah legi kuwi, morine ya kenek digawe jimat, cumplunge kenek digawe sugihan. Mula jagani sing kaya mangkono kuwi, yen mati jemah legi kudu dikemit. Giliran malem, aku karo Pak D kasihan, karo Sulyono lan koncoku saka pondokan Rohman jenenge, nemit ing kuburan desaku kang jarake karo desa lumayan rada adoh. Wong papat jaga nganggo bilah gas ponto Petromak merga wanci kuwi durung ana listrik. Angin sumilir, adem nyenyes mlebu sumsum merga wayahe labuhan. Dilah gaspon sing ketrak angin sok-sok kadang mobat mabit arep mati. Le dilae iki mbok aling-alingi apa kono lho ben ora mati ngono lho. Iya, Dik. Wong papat grenang-greneng ngomong ngalor ngidul. Jam 1 bengi kari aku sing melek. Aku nyawang kimo tengen mung anane Maisan sing tak sawang-sawang kaya awe-awe, merinding, mengkorok jitokku merga ing tengahing kuburan. Lirih-lirih krungu swara-swara kewan wengi. Yen tak rungok-rungokke mangklah nambahi girising atiku lan cupeting atiku merga keweden. Meripatku tak alihke menyang kuburan anyar ya kuburane bapakku. Mak dek neratap jantungku kaya pedhot-pedhoto. Kaget merga mangerteni wujudan kang gibrat getih lungguh ndingkluk. Tak sorot lampu senter ora mekan, mung katon remeng-remeng yen ana wong ndoprok ing dhuwuring kuburaning bapakku. Aku mikir ning jero ati, iki mesti wong arep sing nyolong layon iki. Wediku ora karo-karuan, banjur tak gugah Pak Likku lan kanca-kancaku. Lek tangi lek kae ora apa leh. Anek wong ning dhuwure kuburane bapak ngundang maling lek. Pak Likku kaget. Tangi jenggirat. Banjur niliki kuburaning bapakku. Bareng tekan kono jebule ora ana apa-apa. Kedadian sing kaya mangkono kuwi saben wengi aku diweruhi nganti 3 dina suwene. Malem 4, 5, 6 ora ana kedadian apa-apa. Giliran malem 7 dinane. Sore akeh wong sing do ngancani sing tunggu kemit. Ning saya dalu do padha pamit. Aku lan koncoku teko pondok ditinggal Pak Lik njupuk kopi neng omah. Tak sawang jam tanganku wis jam 12 luwih 15 menit.
Ora let suwe aku dikagetake swara kukuk beluk ing wit dhuwurku. Mak gedabuk kratak-kratak kaya enek pangwit sing ceblok. Aneh. Bareng tak goleki tak senter mrono mrene kok dilalah ya ora ana apa-apa. Kagetku ora karo-karuan. Mak deg jantungku kaya pedhot-pedhota. Sikilku wel-welan. Ana wong nganggo sarwa putih lungset ing dhuwuring kuburaning bapakku karo meneng lan sajake buanter sambat kaya kelaran. Kuwi sapa? Wong iku mung meneng wae. Rohman kancaku pondokan ngomong. Kang, piye iki? Awak dhewe mung wong loro. Wedi aku, Kang. Engko nang maling, Kang. Ora usah wedi. Ayo diwanek-wanekke. Iki wis tugasku, tugase anak. Sampeyan maca ayat-ayat Al-Qur'an kono lho. Tak wanek-waneki. Aku mereki wewujudan iku. Saiba kagetku. Wong iku ndangak nyawang aku jebule bapakku. Raine wis sajur ra karu-karuan. Bapak, anakku. Tulung ana bapakmu iki. Aku kaya dicepit lemah. Kaya bumi ora gelem trimo aku. Aku entuk pasiksan sing kaya ngene. Apa kabeh iki jawabing lelakon sing tak lakoni ning donya le. Aku weling jalukna sepura karo wong-wong sing tak larani. Kaya lemah sing tak bibriki kae balekno ajale ya le. Bapak ora usah ganggu gawe marang aku lan keluarga. Aku rumangsa isin, Pak. Kabeh keluarga mergo sampean ki dianggep dadi memedi. Mula aku njaluk karo sampean alami dhewe beda sampean balikno ning alam liya. Ya Bapak, ora let suwe ilang wewujudan iku. Lega rasane atiku. Teko kaduan tak sawang paklikku karo nggawa tremos wadah kopi. Tekan kuburan kono dikonconi tangga-tanggaku wong papat. Pancen rumangsa isin aku karo keluargaku. Sakwise matine bapakku wong-wong desa padha keweden merga jarine bapak dadi memedi. Sabubare iku tak critakne lelakon iki sing tak alami karo paklik lan keluarga uga bapak yai pengasuh pesantrenku. Aku dijaluk supaya ajek kirim donga lan supaya apa kang dadi pesening bapak supaya diestokke. Ya kuwi njaluk ka sepura kabeh kelakuane bapakku. Kabeh kuwi minangka kanggo pepenget kaya aku lan jimatres kabeh. Jarine Pak Yai, sok sapa wae wonge sing sombong merga gumedhe wis rumangsa sugih iso tuku apa-apa. Merga wis sugih lan seneng apa meneh ngrogoting lemah tangga. Mongko besok yen mati bakal dicepit bumi. Bumi ora bakal gelem nrimo jisime. Muga-muga lelakon sing tak alami iki minangka pangiling-iling aku lan kabeh para jimatres-jimatres supaya padha sadar yen urip iki mung sepisan, aja duweni sifat sing kaya bapakku kuwi. Kabeh jeneng tak samarke supaya ora ndadekke fitnah. Saka aku dulur Jimatres Jono bersama tim Jimat.